Wis karep foto dhewe ta tau ngono kuwi. Lah kayak buyut padahal ana kok mau buyut tok.
Saya tak kaya api beliau, adem beliau ni, api melipis. Gua bontek ni, gua tak penak beliau. Berapa nak ni hilir? Ciklat ye? Cik. Gua tarik, tambang. Gua kui, gua mula.
Wes. Sik sik kono. Main nembene iki lho. Oh wes wes wes.
Thank you.
ndang ngono.